Selamat menyaksikan. Ronggolawe nyeritakake babagan pemberontakan sing dilakoni dening Ronggolawe. Sawijining prajurit Wiratomo Majapahit sing rumangsa ora dihargai amarga ora diangkat dadi patih. Pemberontakan iki pungkasane nyebabake pertempuran sengit ing Kali Tambak Beras. Ing ngendi Ronggolawe tewas ing tangan Kebo Anabrang sing banjur dipateni dening pamane dhewe Lembusura. Kisah iki dari salah siji kedaden penting sing nuduhake ketegasan ing kerajaan Majapahit lan nampilake kesetiaan sing tragis. Daftar pemain: Ronggolawe diperankan oleh Ramadan M. Yusuf, Nyi Adipati diperankan oleh Nadia A. Putri. Jaya Wardana sebagai diperankan oleh Sofia Ashifa, Gayatri Prameswari sebagai Gayatri sebagai Alek Febrianto, Prameswari diperankan oleh Verlinda Novianti. Farel M. Syaleh, Nurhan A. Fadil, Rizky K. Alhuda, Razat D. Anas, Rahma M. Mukmina, Najwa A. Ramadhani, Tiara Ramadhani, Naila N. Ardani, Reha M. Putra, Muhammad Adil Berlian, Anung N. Ramadhani, Fitria N. Kiran. Prajurit Tuban diperankan oleh Adi Saputro, Farel A. Febriansa, Alfian R. Muta, M. Syamsul Falak. Prajurit Majapahit diperankan oleh Aditya P. Utama, Devran A. Pranaja, Elang A. Putra, Muhammad A. Duyanto, Fahri Hairi. Matur suwun. Selamat menyaksikan. Kowe lan prajurit tanana kene. Aku bakal muju ana Majapahit nuwuni layang saka panjenengan Sang Prabu. Ajeng berkait napa Sang Adipati. Yen to dina iki ana pamilihan patih Mangubumi. Lajeng sinten ingkang jumeneng Patih Mangubumi Sang Adipati? Sing darbe wonten jumeneng Patih Parastaguru, sing gedhe lagu lebete tumrap Majapahit. Wah, menawi ngoten saged ugi panjenengan ingkang kapilih. Yen ngono tanana kene. Aku bakal tumuju ing pendopo aku. Punika witaken dawuh. Prajurit kaya
Nggih Paman. Nyai Prameswari, Nyai Gayatri. Jauh sinimbalan sinuwun. Kula Paman. Sira dadi ibune wangsa negara kepriye anggonmu gelontak para wanita ing Praja Majapahit? Sedaya jejibahan kula estakan. Para wanita tansah rigen sagiyantu pot-repoting pakarya negeri murid tumuju rahajaning negeri. Nyuwun sewu Paman. Sampun Gawe mareming penggalan isep Paman lebih sura. Kados pundi Sang Prabu? Kula sampun paring sedangan jumantung guru Majapahit kados pundi? Kawula sampun tanenun matung prajurit Naraka Suwun. Kula ingkang saha sinuwun. Loh, Kakang Anabram rada randat. Yen pangapunten sinuwun, awetran lampah kula amargi kayai jejebahan negeri. Ya, ora dadi ngopo wis dadi kewajibane pamongin para kawula Paman Kensara. Wonten dawuh sinuwun. Kados prapetan wisda menapa saged kawiwitan? Mobilé saka guru. Lain kayakane Praja Majapahit sampun sami aprawi kawiwitan sinuwun. Paman acara Kensara saha Maesa Anabram sedaya saka guru Majapahit nampi pelenggahan naming pelenggahan Patih Mangkubumi miturut prayoginipun Paman acara Kensara ngubahaken Jakatwang angusir prajurit Tatar Burnawi ing benderaan Sagi. Lajengipun minangka Paman Ada nabi. kepriye panemu Kakang Anabram? Menawi pamahe kawula menika sampun dipun ayogani perpatan agung lan meneraken sinuwun. Ya, yen mengkono kabeh para nayaka awit Praja Menteri Harinambi kang kepilih dadi Patih Mangkubumi ing Praja Majapahit kepriye? Kula ingkang suwun Sang Prabu. Loh, Kakang Ronggolawe keri prapetan ing prapetan agung. Nggih sinuwun awit wonten perkawis sanes. Ya, ora dadi ngopo? Keparing matur sinuwun. Kepriye? Kula mlebet kapro pendampi agung. Kula mireng sorak ambata repah wonten menapa menika sinuwun. Kuwi sorak kanggo panghormatan Patih Mangkubumi. Yen sepisan meneh netepake kelamun Harinambi kang kepilih dadi Patih Mangkubumi ing Praja Majapahit. Harya nabi. Apa? Wijaya. Yen nabi tetep kawisuda dadi Patih Mangkubumi. Wiwit dina iki aku ora sudi awakku. Paman acara Kensara mumpung durung ada tukamane, jebul leremke bali. Lan ambil perkara iki kudu mbok leremke dadi jejibane wirangka-warangka negara. Tangan dawuh sinuwun. Nika tau Sang Maha Prabu. Patih Mangkubumi ana Majapahit. Loh, Nambi? Ya paman. Nambi ku tang bodoh mangoh ya kok saged dados Patih Mangkubumi. Lah bolong bodoh iki apa mboten enten ngelekke. Wis ana paman nanging Wijaya ora tekan pikire. Kedahipun panjenengan ingkang dados
Pate Mangkubumi aku tumrap ngadeping Majapahit ora ana nawi bocah sutra dangkal dadi pati. Wis tak karepe, aku ora sudi nyembadheku teh Kemarang Wijaya. Yen to nami isih dadi Pate Mangkubumi ana Majapahit. Kula saged nggih panjenengan. Nabi nunggu laku kono apa? Mangga kula dherekaken sowan wonten ing negara Majapahit. Nabi, yen kowe isih meken-meken dadi Pate Mangkubumi, aku ora bakal mbaujo. Mangga wis dadi kewajibanku. Aku kudu ngelake kowe yen kowe bali lo. Aku ora perlu basa karo kowe. Nabi maju.
Kayak aku lho terpelajar tasku apik. Terpelajar apa? Tak peteki ora mudenge. Wes, ayo sekolah. Kowe arep ning endi? Sekolah lah iki lho wis siap. Arep sekolah tasmu kaya mbak-mbak arep belanja. Senajan iki tas belanjane mbakmu, tapi isine buku.
dadi senopati kanggo nyirep ratu ing Majapahit. Sandika dawuh Sinuwun. Yen ngono kudu siapa? Aja nganti ana mata pintu Majapahit bisa mlebu ing Tuban. Kose Kang. Kaene sora-sora badhe keburu. Lho, kae prajurit Majapahit apa dosa, Bo? Wis tak karepe, aku ora siji dibadan gede kemarang Wijaya. Yen ta ambise dari Bati manggungan nama Majapahit. Kula saka dados benteng Kabupaten Tuban. Prajurit ana apa? Bareng matur duwe Kabupaten Tuban sampun dipun kupeng prajurit saking Majapahit. Paman Pati sang namarang prajurit. Kang Adipati sampun majeng ing Palagan. Kula ajrih ngantosaken kaliyan pasungguhan panjenengan. Wis diacung, aku jajane Satya.
lakon Ronggo Lawe. Sami-sami, luar biasa sekali untuk nomor undi 6 ya dari SD Negeri 2 Jogo Setra. Sekali lagi, mana tepuk tangannya Bapak Ibu semuanya? Wow, luar biasa ya. Dan langsung saja kita turun.